vive. Iku udah saya iku melila iku wah. Zena. Itu saya iku wah. Iku di saya iku melila jaga. Ilang mingi bali. Itu saya iku mau itu semua iku melila iku wah. Itu semua. Alu gegu. Itu gua itu semua melila iku wah. Ai be sama ko de bude kana gube. Di saya iku wah. Iku dah iku semua melila iku wah. Itu kita iku mau lah. Itu semua. Iku dah mah. Adu kumbao ba. Kau dah tahu mah lah. Ai meno. Itu saya iku wah ni. Itu saya iku wah ni. Sabi. Ini kau. Mira de la piso, ya moya la. Itu saya iku mah wah. Apa? Ye. Como de essa fácil lá. Aduh Vini. Oke. Gas na Vini. Oh, kado mau.